Panas gak wani ya bang. Wani ta. Oh gak sih diteru ya lah sudah gak nok gak sih. Si wani. Ora wani Pak ono gas iki lho Pak. Ora perkara cepet. Iku kan gas ah. Ya opo ten juk erek wae. Gak wani tak gas ono kok lae. Disemprot ora teko selangi. Wis ora kuat Mas Banyumas. Lah iya lah. Iku mulai mbedo sih gak wani. Gak wani, gak wani ya. Itu loh, gak sih, bukan masalah